Halo, kanca blok kabeh, pripun kabare? Selamat datangno muga-muga kanca kabeh iki selalu diparingi seger waras lan dilancarno rezekine. Bali maneh ning channel blok-blok, channel berisi resen video lan cerita hiburan, bukan bermaksud untuk menjatuhkan atau menjelekkan seseorang. Sepron sing akeh yen misale ana salah kata sing tak sengaja maupun sing ora tak sengaja, tapi sadurunge lanjut nonton video ini, aja lali kanca blok-blok iki untuk tekan tombol like, komen, dan subscribe ben kanca-kanca kabeh iki ora ketinggalan karo video lan cerita terbaru dari host blok iki, ya kan. Nah, mungkin Mbak Eki yo terlalu sering nge-live lah, ya kan. Makane Mbak Eki cori lagi ngerasa lagi geri padha kepegel kabeh. Yo geger lah, kadang yo gulu, kadang yo tangan. Nah, dadi ngrasane iki cori iki pegel kabeh. Yo emang cori dikatakan kan kepenak kari lungguh gawe konten to lah kan yo kepenak, cuma yo kadang yo malah awak dhewe lek kakean lungguh yo cara jare yo kabeh, ya kan awak. Makanya corong baik mah yus di gerak-gerak lah pemanasan dan sekiranya gak terlalu apa jenenge jarem kan. Nah, misalkan lah kalau di pecinti dewe gak bisa kira jarem malah repot, ya kan. Nah, kadang malah ora enteng, kadang malah pegel kabeh rasane. Nah, makanya kalau kabeh ini nah iso kaya kudu di ngerti ini waktulah dibagi, waktu istirahat, waktu kerja,